maju ya Nduk ya. Syutingnya ya tambah maju nek mau saka dhuwur kurang marem nyedak. Sugeng dalu Bapak Dalah Ibu sekalian, sugeng pepanggihan malih kados kala siang wau. Dalu menika giliranipun kula sak kanca ngayahi gati nyambut damel ora ana liya tugase cewek-cewek iki mung menghibur panjenengan sedaya. Mugi-mugi kemawon panglipure kula sak kanca saged ndadosaken jampinipun saya bisa bikin senang. Kok menawi mangke kedangon apa pripun kula nyuwun pangapunten. Cewek-cewek niki mun dijami. Dagelan ya wis dijam, perang ya wis dijam, lakon nggih pun dijam ya nduk ya kabeh wis nganggo jam. Neng aku wani garansi yen Toprak Cahya Muda iki senajan kepiye wae lakon tetep tutuk. Lakon iki utama nomor 1 ning Ketoprak Cahya Muda. Ndak ada lakon diputus di tengah jalan. Mesti purna. Kari percaya apa ora yen ora didelok nganti bar, mesti bar. Mesti yen keratu ya keratu, yen karepe apa ya apa, sing ala bakal ketara, sing apik ya bakal katon. Ngono nduk cerita. Wih, lah aku kok kaya manuk mbok keploki. Aku apa nyalon dadi petinggi cocok. Aku dadi petinggi cocok ora? Saurane elik. Pantese dadi mbok-mbokan. Ora ngono to mau. Niki buat keluarga Bapak Garmen, terima kasih sampun kersa nimbali Ketoprak Cahya Muda. Kula sak kanca mboten saged matur menapa-menapa Pak. Mugi-mugi kemawon sedaya amal kesaenan keluarga besar Bapak Garmen. Gusti Allah piyambak ingkang pirsa, Gusti Allah piyambak ingkang maringi lintu ingkang langkung kathah buat keluarga besar Bapak Garmen. Kula sak kanca namung jurung donga mugi-mugi sak sampunipun kagungan kersa ngitanaken ingkang putra ora ndadekno rugi ning malah tambah bathi, ora ndadekno rezekine Bapak Garmen lokak ning kowe esuk malah tambah kebak, ora wutah barang-barange Bapak Garmen ning kowe esuk malah tambah wutuh ya Pak ya. Niki putra ingkang dipun khitan muga-muga besok dadi putra sing bisa dibanggakan keluarga besar Bapak Garmen. Pokoknya apa wae buat putra yang dikhitan besok pinterong ngluwehi pintere wong tuane, sugiya ngluwehi sugihe wong tuane, bagusa ngluwehi baguse wong tuane ya. Apa-apa muga-muga wong tuane diselip putrane. Yen sing nyelip putra mesti ora meri. Bernyanyi bersama Cahya Muda kerjasama dengan Baskara Profesional Musik didukung sound system kondang Yuna. Iku Yuna apa ya? Yuna sound system dari Kota Kerikilan dengan video syuting. Apa jenengmu Mas? Apa Mas jenengmu? Mbuh, apa syuting apa sing penting syutingnya apik. Aku sing ngirungku Sabar Narimo. Oke, bernyanyi lagu apa iki, Pak? Sampean nek tak tari mendel. Hah? Lho lagi buka wedok-wedok mbok jaluki geong-geong kentil-kentil. Kira-kira dak sing gayeng sing kira-kira wedok bergoyang sing hot ngono. Kok geong kentil lho. Bapak Garmen menawi badhe ngersake lagu monggo niki cewek-cewek berkarya milih penyanyi sing pundi sing dipun kersakaken lagune tinggal memilih. Iki yen urung ana permintaan cewek-cewekku biar bernyanyi sendiri ya. Monggo semene sing ayu aku dhewe. Aduh le. Alah tembang kangen di awan wis. Penyanyiku sing mau awan durung tampil. Yuk. Cahya Muda bergoyang bersama Kedok Novi Tasari. Tarik Mang. Tunjukkan pesonamu. Mari kita bergoyang. Lah kowe kok ngundang
diundang, Dek. Le tuwe lah. Ngundang aku ki mak apa mbok? Ana, Dek. Rene maju. Apa, Nduk? Popok beruk keli permintaan dari siapa? Orang tok wedine tak ulemi. Popok beruk. Terima kasih. Ayo Pi. Bernyanyi lebih dulu. Iya, Mbak. Apa lagunya sayang? Diaturi Gojiko, Mbak. Oh, Gojiko. Goyang 25. Gak 25. Pira? 45. Oke, ikut tahun kemerdekaan Indonesia. Arek Mang, Gojiko. Hihi.
Wah, parah. Iya parah. Goyang ngono gelep 3 sasi kok kowe ra iso sudo, Nduk. Aneh. Ndi? Itu kan syuting nyangoni. Liwat tok. Nek iki ya nyangoni tenan Bapak Garmin. Pak Garmin dalam. Gending Jawa. Oke, aku ngerti. Nek piyai saka Meteseh, jalukane mesti gending Jawa. Nah, gending Jawa. Piyai dari Kaligung Meteseh iki paling anti sama lagu-lagu dangdut. Senengane lagu Jawa. Nyuwun gending. Aduh, Mbok. Jineman ular kambang. Asmarandana. Bawa pangkur. Langgam gambyong mari kangen. Kembang rawe sarung jagung. Bapak Garmen Ibu Tarsini. Hihi. Mbok, bawa iki sing apa mbok turuti sing ndi? Asmarandana apa pangkur? Apa langsung gambyang asik gambyong mari kangen. Aku gaweku gandrung, ning gandrung ku apalan, lali-lali. Saliyane lali-lali aku ora iso. Panjake niki nembe sare. Niki dituruti tapi mungkin nggih Pak nggih nenggo para Bapak Wiro Pradonga wungu mesake niki diparingi lagu Jawa tapi ngangge orjen. Mari kangen bersama Limba Nur Kalimah. Sapa jenengmu? Aku ke romansaku suaraku wis fales ana sing males iki meneh. Iya, dikasih sarung jagung apa mari kangen? Mari kangen ae. Mari kangen in. Iki dengan suara empuk, suara merdu dari genduk. Empuk Mas apa? Lho kowe ku kurang empuke. Kurang. Cara kowe ku gawe roti ya kakek ndok. Malah beger. Oh iso beduduk semono gedene nek diweke ndok kakek rak tau mengembangan, Nduk. Roti kaya sari ya kakean glepung. Atos balong tok. Keluarga besar dari Meteseh Kaligung ki ya lagu-lagu kaya ngene. Ora memandang nganggo orjen, nganggo gamelan, sing penting lagu Jawa. Mula pikir Nduk nyanyi apa Jawa.
Krikilan. Yen Orjen gawane Cahya Muda ora nampik tantangan. Aja meneh mung lagu Jawa-Jawa model piye. Lagu apa, Mbak? Orjen iki ora bisa ditanding-tandingke karo liya-liyane. Kowe njaluk model lagu jengking, lagu ngublin, iso. Ana piye lagu jengking? Orjen iki iso tak andalno, cara iso tak sunggi ning dhuwur sirah kok, Nduk. Tenan tak akoni jempolan. Lagu Jawa bawa-bawa model apa ora nampik Mas Hendra iki. Sip. Yen ora ngono masa regane larang. Iki ora kaya toprak-toprak liyane yang dijaluki. Iya, yang dijaluki lagu Jawa tidak bisa. Iki pasti bisa. Bawa apapun ada. Yuk. Apa terus? Apa? Morena. Dikandani aku mau wis dikandani, Mbak, lagu dangdut sithik ae. Kabeh Jawa. Gelang Kalong, Bos Boto iku lho, Mbak. Ngarepe tukang syuting iki lho. Apa lagune? Gelang Kalong. Jupuk, Nduk. Jupuk kowe ala apa? Aku tau diamuk. Kowe Cak. Iya, Cak, ngetel. Ayo, Cak. Ayo ketel. Lah kowe mbalang kok kaya balangan kasti. Mau yen kene aku ngono to gembes. Cak kon jupuk. Ayo Cak, turun. Kowe njaluk tak tendang medhun apa medhun? Dikandani make ngeyel. Tak itu pengin 3, 1. Loro. Ora ndak mencolot. Saduk. Ora ngono nyambut gawe. Lah iku bangkune. Kowe iku kulino munggah gunung apa piye, Nduk? Mbah kok. Lah aku ndek sore kelorot kok kowe iso celing-celing. Aku iso mlurut balik mengisor kok kowe iso apike. Iki anane. Apa? Aja mangewa, Bos. Anak aku teko kabeh full lho. Kira-kira 2000-an sumbut. Nek 5000 jaga mubet. Nyidam Sari nganggo bawa caping gunung keluas saking para ibu-ibu wonten dapur. Pak Dene budene sing kagungan dalem. Oke. Ayo. Bu, Apa? dibawani luwih dhisik engko nyidam sarine ben diangkat adik-adikmu. Dituruti satu persatu ngono lho. Kae lagune mau Gelang Kalong. Gelang Kalong anakku sing ndi? Entel. Alah engko tak sembul. Tak sebul engko. Ndak. Win. Ya. Ayo, Dek iki sing ora ana Arjune ya do ngene. Saiki ana ya do ngene. Lho, jenenge kesukaan. Iki lho. Cah-cah iki lho. Gelang Kalong. Eka Mbak Yati. Lho. Ya kowe kan Mbok tinggo tombok iki nek ora mbok aku iki tinggo ganjel ngono lho, Nduk. Kira-kira nek kowe ana nganu. Lah aku lagu apa ora iso kabeh. Yuk Gelang Kalong ya Mas ya. Ada permintaan kok terus nyidam Sari nganggo bawa. glundungna dak wis tak iku glundungna.
ditutupi terus kok. Kijang tak kemuli telung sasi bareng Dik ini tak onekno gak iso urip. Syukur bareng murip kok kemebul. Langsung ya iki menuruti permintaan dari ibu-ibu ada nyidam sari ditarik langsung saja ya. Nyidam sari terus pawa beruk engko. Oke, nyidam sari yuk bersama gendok. Iki siapa ya? Solehati apa? Wiwin. Ayo, Wiwin Herlina. Nyidam sarinya yuk. Iki menuruti permintaan dari ibu-ibu sing tukangnya masak.
permintaan dari Bapak Garmin saha ibu-ibu mboten ketang setunggal sampun kok diputer balik. Niki bapak-bapak wonten sing ngersake lagu napa mboten? Heh? Oke, ayo bersama Genduk Ica. Balap. Royong. Rene Nduk. Keluas. Kalau enek permintaan dari ibu-ibu, gue tak pilihno to. Keluas iki ada permintaan dari tukangnya masak bersama Genduk Ija. Balapa si cantik kondang dari kota Jati Genduk. Angkat tangannya di atas. Kita goyang lagi, bro.
Niku keluas sampun saiki yen niki bapak-bapak so ibu-ibu mboten nyuwun kembali ke permintaan Bapak Garmen ya Pak ya. Ada kembang raweyok bersama kedok Murni Rositasari, si cantik dari kota Rembang. Tampil yuk Baskara profesional musik. Tunjukkan pesonamu, tabung, tutup. Kowe ki yen tak tinggal adoh, bengok-bengok yen tak cedhaki, kluruk. Apa, Bapak? Tembang kangen. Tembang kangen
lagu wajib. Tembang kangen. Oke. Lah, engko tak absen. Sing nyanyi engko kari Mbak Yati terus ditutup Popok Bro. Asmarandono engko gandrung tak wakil kancaku ya tak kon gawa gandrung Asmarandono. Kono aja turu tembang kangen ya Mas ya ada permintaan. Sawerane Cak. Coba. Sama Mbak.
kenalan siwalan, nek ora gaduk. Aku perkara keceret-ceret, aku terus lali kata-katane, Nduk. Wong sugatan siwalan bengruduk ngono-ngono, suaraku ilang. Siwalane tak ada tas, yen tak pangan ning kene, engko mbadek suarane ilang. Sakniki lagune tak absen ya. Popok Bruk. Terus Soliati, sik ijik satu penyanyiku Soliati engko terus penutupan Popok Bruk. Permintaan dari tuan rumah gandrunge engko tak pasrahno Pak Penjol apa piye ya? Gandrung. Gandrung Asmarandono. Ayo. Yen ora ditabuhi, aku engko lak kudu guyu gandrung dhewe. Aku gandrung kerep fales kok, Nduk. Iya, Soliati lebih dulu engko terus ditutup Popok Bruk. Ya. Nyanyi. Oh. Ayo lagunya apa? Hah? Heh? Arento dangdut. Piye tayub taweki apa munggahe jaran dor sing nabuh engko kowe tung kita gedung yo engko engko terakhir engko pokoke tak weki Asmarandono Gandrung langsung gandrunge wae ngopo bawa ayo kowe apa nduk lagune? Aku Lungite Asmara ae, Mbok. Wis tau? Lah. Wis tau lah. Lungiting Asmara yuk Mas iki genduk Soliati kok penuh ditutup